rekeningmu. Wis. Kok ming ngono? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Apa iki pajake ming 5.000? Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Wis kok dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan ngomong cucu-cucu kowe arek copot. Amu cucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe cucu ora tak iling-ilingi ya.